Pani, iya jil papan. Isis. Yo. Kok balik ekono kae? Ya, Mas. Mana nih? Saya juga video. Nanti. Orang nanti apa dia kayak gini? Anut. Nah, jaran kono apa rono? Kowe karo mundur. Ini video. Iya. Ya wis apa kiye? Delok nek kandhani mambu bakso kok mie ayam. Kok pengen dan kerucukan teh. Endut memperan endut. Eh, orang sama buinnya deh gini.
nyetangane ana apa-apane. Enak ngono. Di brang brang iya lah kan iki lho bolane sak ana apa-apane brang brang iku ketoke tapi mbok brang brang iki turu mbok iki pura-pura dalam perahu pura-pura tak tahu yang mau saya kayak bisa Benar, aku aneh anu lagi. Apa? Ngunggu gunung lah. Mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah. Eh, berarti awak dhewe sing permainane iki ndek balik iki gunung iki yo. Berarti adik ngunggu gunung. Oh. Ini paling banu kok ono badhe sing gunung. Anjay. Oh, mlebu rene lho, Ndut, sing ono anu niku ndek ndiro iku lho. Wei, si sendut. Oh, ini dia kayak kan nikmati kan pertama sih. Oh, terus metune kene. Iku wae opo iku? Ah, panda to. Dut. Kiwa apa iki? Dukung. Dukung. Anak punya bapak. Apa iya? Eh, kemang kau dasi di kono bubitan di gini gitu. Iya, berarti lainnya iki tuh. Iya. Kok modelnya aku ini ya? Sambil gitu, kok pantate. Sinur. Wis lemes glur. Wis munggah ping pira iku, Ndut? Sak aku kelemes wis tak turu ae. Matane sesuk iki to? Iki lho matane cilik iki lho. Ya iki. Lah iya awake sampeyan matane kok mesti sampeyan ya. Kita ora iki kan iki. Gak sumbut mripatmu iki karo anu karo awakmu. Bisa sih kayak ngene. Mungkin. Iki berarti mangane tebu gini kaya ngene iki. Paling panda lho. Nek panda, panda. Mangane tebu dadi ampase yo ini lho. Ya guys, tak didi telek panda guys. Ben ra ngerti mung teleke wong tok e kon. Teleke panda guys, wis koyo. Iki mbuh hewan apa, geng? Pagi tidur nyantai ya wani. Kewan apa iku kok lho? Ketok apa ora ndek kayu iku? Iya. Nek iku tuh berang-berang iki. Iya. Duduk. Masa iya? Duduk. Iku enak ya sepecuk ngono kok. Iyalah. Ambil menikmati iku nih ambil silir-silir ngono ndek sore godhong. Iya. Nek kene biasane ngono. Pantate tok ndek tok lho. Kelo. Taine panda di museum geng. Anu, nek ning Malang apa Mendol, nek ning Madiun Lento. This is Lento. Pandane tidur siang, geng. Ora sing dhisik nek kene ana apa kaya ireng-ireng kok lho, Ndut, sing wireng kok lho, Ndut. Tapi wis ganoki. Bambu petuk, Lur. Sudah. Tapi yo, Mas. Apa ya dek mangan?
Kayak kebo iku diguga pergi gak gelem tangi. Kewane lagi bernyanteri ya, geng. Jekore yo. Ade temen-temen kono arep bojone to. Menghayalmu terlalu tinggi. Kayak enak kecil ini. Bayano kayak di film-film India ngono ta. Salah masuk, geng. Pintu masuk ini gini, Gi. Masuk, dud, gini, dud. Iya, dud. Iya. Masuk itu kok gini. Lalu dia emang nyerung tulis ada pintu keluar bisa masuk, lho. Iya, eling apa rawat dia dekor antri karo Mbak Leli kok. Wes ilang bar wes. Lagi ini kakean musik. Apa ya, biar ya, kok ditutup. Kali-kali. Kantor ini munggah rona ya, Dini? Iya. Wis mlaku rada sih murah ya panganan kene. Iku es krim ngono 55 kilo dolan. Kene tutup kabeh iki. Wes endi? Oh, ono kilo kabel kar stasiun ngono lho. Iki ya? Iki ya. Dipasne. Iki lah sing. Tek, geng main bola dapat ini geng. Aduh, ini lagi pertama di bola. Iyo, lagi pertama masukkan bola langsung dapat geng, tapi dapat ini. Yang diincer boneka tapi oleh iki geng.